Bayang rumah yang rangno barang takzum kang agung bihi kelan ma takzum kang gede kena bilantara ma asohir apa dosa cilik minadzuru sawo piro piro dosa dosa cilik iso dadi gede lo iklam ngerti o siro anas sohiro sak temene dosa cilik yo tak bur biso gede apa sohiro bi asbabin lantaran piro piro sebab dosa cilik iso dadi gede sebab iki minahai kustang saya asbab al-isra netepi masih cilik gelengganan benesok ke sarapan ya. Wal muadzupa lah netepi podo wae lengganan wae netepi muadzupa wae isra maknanya podo masih cilik ke lengganan iya malah jadi gede iya masih watu cilik-cilik ini saat trek malah akeh wali tadi kaya kono mengkono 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 bur bi asbabin ya kila den dawakon la sohiro tama al isro la sohiro taurana dosa cilik jari kanjeng nabi hadis ma isrorin satanin netepi dosa wala kabiro taurana dosa gede ma astighfar satanin jaluk sepuro nek gelumjuk sepuro ga ono dosa gede masih cilik nek gelengganan ya padha karo dosa gedhe. Fa kabirotun ta dosa gedhe wahidatun kang siji. Tansorimu walayat bahwa. Fa kabir wahidan tansorimu kang wis lebur apa kabiro. Wis lho wis dilereni maksude walayat ba. Ora ngetutno hak ing kabiro misla pas padane kabiro. Dosa gede mariku sirno, wis gak ngelakoni mane, ya kuno ono al-afwa poti sepuro, anda soko kabiro, arja iku luwe dan arpar, harapan di sepuro luwe kuat, min sohiro dan timbang dosa cilik, yuadibu, kan netepi, alaya ingatai sohiro sopa al-abdu menungso, dosa cilik gelengganan saben dino, wah, saya rasa anda luwe gede, timbang dosa gede, sewis kapok gak dilakoni mana. Mamisalu dari kau teh contohnya mengkono-mengkono terus ya mama percaya. Wali dari kau ala Rasulullah. Wali dari kau krono mengkono-mengkono wis paring parkir ya. Lam yu asir ya. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairul a'mali utai bagus-bagusing piro-piro kelakuan. Iku adwa muha luweh langgeng-langgenge a'mal. Kelakuan sing rutin kaya sampean ngaji kaya ngene iki. Gak mari-mari. Iku api-api kelakuan. Wa ingkola senajan saidik opo khairul akmal. Senajan tamek saidik opo mana akeh. Di samping kudunduwe kelakuan sing rutin. Iku biasa merasuk satu kelakuan opo sama cekeli opo mbo sakarpe mbo wiritan mbo opo singgih cekalan sampai tuwek. Nah kini mulai zaman sek tahun 70-an sing lah moh leren-leren solawat nariyah. Ben mari sembayang ping sulas. Iku kok gak gelem leren. Sampai merasuk. Okay. Wamina lalu setengah saking
asbab ya. Sebab-sebabe kelakuan cilik dadi akeh. Sedang jantan kelakuan elek nek saidik dilanggengno dadi akeh. Astasi ayas tasgiro yento ngeremehno sapa wong. Sogir maknanya cilik. Ya setelah nganggep cilik. Azamba ing dosa. Dosa diremehno. Fa inna azamba saat temani dosa. Yukulama istakzomahu. Semongso-ngongso milang-milang gede. Hu ing zampu sopal abdu menungso. Minam si song awake dam awake abdu. Dosa iku nek dianggep gedhe. Bagaimana sahura mongko cilik. Sapa zambu indalah munggo ya Allah. Nek sampean nganggep dosa iku gedhe. Gusti Allah nganggep kecil. Ane diwalik. Sama nganggup kecil, munggui Gusti Allah gede. Li anasti itu mahu saat temene milang-milang gede ne zambu, dosa ne sama anggap gede. Yang seduru iku muncul apa istiqdom. Muncul-muncul an-nufuril qalbi sanggo sengiteng ati. Sanggo sengiteng ati andu sanggo zambu. Gara-gara ati keting barang cilik dadi gede. Ya kabeh sembarang kali yang ngono ya. Perkara kecil nek barek mungsoe dianggap gede. Dosa juga begitu. Wadhalikan nufur utai mengkon-mengkon sengite ati. Iku yang menau nyegah apa an-nufur min syid dadi ta'asuri songos buangete merasuke zambu bihi ono ing kalbu. Loh kok yang begitulah malah merasuk ono jero ati sampean mesko kecil tapi sampean perhatikan. Wasti suhru utai milang-milang gede zambu. Milang-milang gede dosa. Lu keliru ya. Wasti suhru utawi milang-milang cilik zambu. Iku yang seduru muncul apa isti suhur. Anil ilfi songom biasakno bihi kelawan zambu. Biasakno ngelakoni dosa. Ngelakoni dosa nganggep dosa itu kecil. Meskipun besar dari kebiasaan. Nah itu no tingkat umum juga begitu. Itu loh. Kaya dosa ini saya ancekak. Saiki no Jakarta dianggap barang biasa. Saya penyiar-penyiar TV pakaiannya kaya celengnya. Teluk tau widok-widok ya. Nah itu dari barang biasa. Padahal itu dosa yang paling berbahaya. Ya ngono ku pakaian-pakaiane cawe itu ya. Soalnya dadi pandangan mata. Ganggune cah lanang-lanang. Iku lho. Dosane masih cilik tapi resikune gedhe kok sing masih wong pirang-pirang juta. Wa dalika utahe mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono apa istisghar ya. Nganggep remeh ring siji ning dosa. Yujibu ku netepaken apa dalik syiddatal athar ing buangete nglabet to merasuk bil qalbi dalam ati. Ya malah merasuk kok bolak-balik dilakoni. Wal qalbu te ati. Menungso sing nang jero ne ati huwa iku to ya qalbu ku al-matlub kang den supre. Apa tanwiru madangaken kalbu.
biasanya hati ini sopadang, bito hati lantaran to'at, lantaran ngabukti marang Allah. Begitulah gampang ngelakoni apik, sing paling cepet iso ndadek apik, merasuri ngati yang ngaji kayak gini iki. Wal mahzur tekang den larang, utekan den larang, taswidu yaitu ngirengaken kolbu. Maksudnya ngirengaken yang ngotori hati bisa iat kelan ngelakoni kaelean. Kelakuan elek, hati neso ireng. Waktu teruya teman-teman dan cerita no. Teman-teman dan cerita no, annal mu'mina sak temene wong mukmin. Wong mukmin iku ya ro zambahu. Iku ningali sapa mukmin zambahu ing dosa-dosane mukmin. Kajabaren kaya gunung. Perasane lho. Mau kau ono dure mukmin kau nak dure ono gunung apa keberkan gunung. Yang kau fawati sapa mukmin ayah kau alehi. Yang dan nibani apa jabal alehi marang mukmin. Ayah singkari langsung melebu juru kosong ya. Kosong juru di sini sike. Itu ayah langsung melebu. Jono jopo. Ini kosong masa juru dikosongi jopo dibagi. Ono ayah. Nah ditodong kau melebu sampai kari-kari. Ikulah contoh nih. Wal munafiku tewang munafik. Iku yaro ningali munafik dalam bau ing dosone munafik. Wong munafik iku ndelok dosone kadzuba bin marro ala anfihi kaya laler nopilah gampangannya marro kang mencelok apa zubab ala anfihi ngatasi irunge munafik kodok dihencelok ilaler irunge fa'atoro mongkong ngaburakan miberno ya ngaburakan atau miberakan munafik hueng zubab kodok irunge dihencelok ilaler diubrak kena wong munafik nglakoni dosa. Maka dari kaya dhuwu minal ilmi. Maka dalan kaya mengkono-mengkono yaro dambau. Ya dhuwu minal ilmi agung minal alimi sangka wong kang pinter. Mampu barang kelakuan-kelakuan yang layak itu kang ora agung apa ma minal jahili sangka wong bodoh. Wong pinter nganggep itu besar tapi wong bodoh nganggep barang biasa. Ikulah lakone kabeh ini. Wayatan jawas anil ami bi umurin la bi amsya minal arif wayuta jawazu anil ami bi umurin la yuta jawazu bi amsya anil arif corosai maknumurot ya disepuro kok gak pantas lan diremehno nggih ya. Diremehno anil ami sangka wong bodho-bodho fi umure ing dalam pira-pira perkara. Laita jawazu kurang benak. Laita den remehno apa man ya. Anil ami fi umure dalam pira-pira perkara laita jawazu kang ora den remehno apa man. Fi amsalia indal sepadan-sepadane umurin anil arifi sangka wong makrifat. Wes wong bodho-bodho nganggep itu aneh
keliru ya. Wong makrifat siji maneh lah begitulah gambangane. Iku nek diwalik ngono piye artine ya. Wong bodho nganggep iku barang remeh, tapi wong makrifat nganggep sesuatu yang luar biasa. Mergo apa? Wong bodho gak ngerti. Jadi anak gamba korona saat temen itu so. Wal mukhalafah lan nulayani. Yaksiro yuk iku yak buru ni. Jadi gede apa gambu lan mukhalafah. Biko dari makrifatil mukhal. Klan kira-kira ni oleh ngawrui. Ngawrui al-muho livi wongkang ya, wongkang nulayani. Dosa itu gede cili apa jari wong sing praktekno. Wamina lanuku setengah saking asbabin, sebab-sebabnya nganggep dosa cilik dianggap gede, dosa gede dianggap cili. Asurur seneng-seneng bisa kira kelawan dosa cilik. Lah ya wis dianggep nek kapan rame-rame dosa cilik dianggep barang biasa. Iku pirang-pirang ne. Wal farqan bunga-bunga biasa kira. Wis saiki wis mulai merantak di mana-mana yaiku warung-warung kopi. Dianggep barang biasa. Padahal kono isine mek ngrasani gak. Gak karuan tingkah pola yang bucat no toto karo bocah-bocah nom-noman sak sampean-sampean iki. Saya polisi-polisi do ngomong bingung polisi gara-gara warung kopi. Lah tuh kopi 3000 bilang 7 jam gak mari-mari. Ah iya no. Iki ndadekno bocah malah keleleran gak karu-karuan gara-gara warung kopi. Sampeyan oleh lho warung kopi lanang. Tapi tak waktu ini paling suwe 5 menit. Luweh 5 menit awas. Marung kopi kadek luweh 5 menit awas kena perkara sampeyan. Diombe nang nyingkreh. Ojo marung kopi sak cingkir nang 7 jam. Ono ono ae. Dadi perkara gak karuan. Ya podo mek kana kulon kono tak tuntut diadakan perkara bocah-bocah pondok pirang-pirang do marung kopi. Gak leren-leren gak ngaji donan ya kare gak ngaku konangan kulon sampe dalane dipageri. Wes iku termasuk dosa cilik malah dianggap gede. Tutupi kari apa sing gare perkara iki la kari apa sing kan nutupi lembar sono duwe ta ngono duwe gorenge. Ayo. Amplop yo sono di amplop gorenge. Ayo. Amplop e kari sing gak duwe kok. Lho iku gorene. Apa nasi tutup e kari bingung aku ndoleki. Ya tak ge tutup. Wes ge nutup ngene usah lho ngene. Cek gak bingung muga tutup e kari. Cek kandang-kandang munggah-munggah. Motor ni motor tua ya sak podo motor sampean. Gelek ilang kalian. Wes. Dia titung kau ngisor walu fakul lama golapat ya semongso-mongso kuat halawatu sohiro utam semongso nemen opo rasa manis itu so cili indal abdi mungguya menungso kaburo mongko dadi gede opo niki sing wa asura mesti kaburo opo ndi gak ana rujuke malih iki iso wirah ngono ae lah wa adumalan agung antara pelabet-labeting sawira vitas widi kalpi ing dalem oleh ngirengaken atine wong meskipun dosa cilik ya nek digelengganan ya malah iso merasuk lho ring jerone ati kaman kaya wong yakulu kang ucap man
amaro aitani onoto amaro aita onoto raninga di sironi ing ingsun kaifa koyo opo mazaktu irdohu mazaktu opo coro saiki nyuwek-nyuwek ingsun irdo ing jiwane wong ya. Pakai pa koyo opo fandok tu meleh meleh no ingsun hu ing wong. Hatta akjal tu saya ngong ngisik ngisik no ingsun hu ing wong. Ikong sing kenemenan ni. Pakai pa koyo opo rawat itu alaihi zaif. Pakai pa khoda tu. Pakai pa lan koyo opo rawat itu alaihi. Rawat itu ala yang atas sewa azaifu opo opo dengan zaifunya itu maknanya anu ke angel KB opo dengan rawat saya marah netokno ingsun ala yang marah azaif ing masuk kesalahan zaif orangnya azaif makna murad mana ya. Yang makna kesalahan dia, penyelewengan. Wa kaifa khodda'tu kaya apa? Khodda'tu. Bucuk-bucuk no ingsun hu ing wong mau. Lha ngomongane gedhe barang cilik mergo dasare wong wis gak keduga, biasa ngomong ngene iku. Fahadha utawi ikilah, ikilah apa pengucap hadzal qaul. Wa am harus pada ni hada. Iku mam setengah saya barang. Takabbar bihi sohir. Takabbar. Kena kena. Tukabbar ya, tukabbar kang den gedhe-gedhe no bi lantaran ma asohir apa kesalahan to dosa-dosa cilik. Kesalahan kecil kadang digudhek-gudhek no padahal apa ta? Bagaimana? Bagaimana? Soalnya fa'inna dhunub saat temani piro-piro dosa iku muhlikatun per, ngerusak ngerusak rohani sama dia dosa-dosa itu jadi ojo memperkecil urusan dosa-dosa wa minha lalu setengah saking asbabin mana ya diarah sebab-sebab aneh sing sunggare ngremehno dosa. Ayat hawan ya, yen to ngentengno sapa wong kenek ngremehno ya kenek. Bisitrila alai kelawan oleh nutupi Allah alai ngatasé wong. Wa khilmilan walasi Allah. Wa imhalihi lan oleh nyerantekno Gusti iya marang wong. Ayo sing kare mlebu kene nggoro kosong tengah kosong. Ayo mlebu, kok mlebu ge nek koyo itu iku. Nek gak ngoso manci tengah kosong, jupane beg. Ayo ngaleh-ngaleh njero ya. Ayo ngaleh mlebu. Ayo tak enteni mlebu sik nguring-nguring kok cekang njero njopo ngono. Sing jero marang sing nguri kok mlebu lho. Sing njopo-njopo kene. Wes keamanan kon mlebu sing njopo iku. Endi keamanan iku? Wong kon jero kosong njopo beku aneh-aneh wae. Nang tanteni. Mlebu sik sing kari-kari kok pinggir-pinggir dalan iku. Ndelok pancare nek ngaji nang njopo kene iku. Ayo arek gak ngaku iku. Lha kaya ngene ta cah ngaji sik. Ayo mlebu. Lanang gak ngerti nek kene kosong. Njopo buwek mencep-mencep. Tumbuk-tumbuk gak karuan. Oh, no kaya ngono kok. Lho, kaya ngono mlebu. Dinteni mlebu, mlebu. Ayo masuk, masuk. Kaya ngono pinter. Lho, teluk kono kosong blong-blong gak karuan. Ayo tanteni mlebu sik sing njopo iku. Nang ngaji maneh. Hmm.
endi sampai lali gara-gara sing nunjuk po kabeh. Wis. Fahada wa amsalu wa minda ane ya. Wa minda Bapak Ibu lan setengah saya asbabin ayu tahawan yang tahu dan remeh not wong bisi trilah tepat lah ini sore wa imbali iyau layadri orang weruh sapa wong ana usak temene wong inama yumhalu ampine den serantekno wong apane maklan bendune Gusti Allah ya bener cilik gak di rasa gak di rasa tapi sama diserantekno cek akeh karuan engko siksane menisan liasdad supaya tambah-tambah opo di pil imbal apa maktan ya bendune Allah ya ada pil imbal antara diserantek no tambah akeh duh sono faile apa nih isman dosa nih lihat dah supaya tambah sopo wong ya pil imbal apa nih isman dosa nih cek tambah akeh aku diserantek no paya dunu mongko nyono sapa wong anna tamakkunahu minal ma'asi sak temene oleh netepi wong sangka kemaksiatan iku inayatun iku pitulung minallahi sangka Allah bi kelawan wong rasane dhewe nglakon maksiat selamat oleh pitulunge Gusti Allah maling gak tau kecekel oleh pitulungi Gusti Allah ana tangan lho. Wadhalika ta mengkono zon ya zunno iku mengkono zon nyono kaya ngono iku li amnihi krana ngrasa amane wong mimakrila saka tipu dayane Gusti Allah wajahli lan bodhone wong bimaka minil hururi billahi wajar bimaka minil hurur lan piro-piro apa billahi ngono kok bulet kabeh maknane bimaka minil hurur kelawan apa wis tetep ing pira-pira kebujuk billahi marang Allah. Makna ngono-ngono sing kudu iso ngira-ngira pantes ya apa. Tetep ing kebujuk billahi marang Allah. Prasane oleh pitulunge Allah. Senajan lakune dosa sik selamat. Wa minna ail asbab diantara sebab-sebab imane. Dosa cilik iso dadi gedhe. Iku ayak tiyazam. Ayak tia yang tong lakoni sapa wong azamba ing dosa. Wayudhirahu lanyudo-nyudono wong ing dampu. Bi ayat kurohu pada yang nyerita-nyeritakno wong ing dampu. Ba'da ityani sause sausi apa ngelakoni dambu kenek wong ya kenek lah kaya apa mari ngelakoni dosa lah kok dicerita-cerita no itu kaya apa sakjane gak ada yang ngerti malah sak desa ngerti sedaya aku yaktihi utang ngelakoni wong yang dambu ngelakoni fi masyhadi wairi yang dalam coro saya omai kenapa ya liane wong ngelakoni dosa nomai pak lurah ono ae fa inna dhalika saat temene mengkono
mengkono-mengkono dia iyo dhirahu sak piturute ya iku ya kenek nyuda-nyuda dosane ail idhar ya kenek yudhirahu iku iku jinayatun kesalahan-kesalahan mindu sangga wong gara-gara ni ala sidrilah yang ngatasi oleh nutup-nutupi Gusti Allah mergo dosane gak konangan wong ditutup di Gusti Allah Allah di sadalahu kang nglembreaken sapa Allah hu ing zambu oh kok hu ing sitru alahi ing atase wong mau nglembreaken Allah hu ing sitru diklembrehno tutupe sampe wong do gak ngerti wa takhrij dirawati syari lan gerakaken maring seneng lakoni Allah Firman marang wong asma'ahu dzambahu marang wong asma'akang asma'ahu kang aweh pengerungu wong hu ing man ya dzambah ing dosane wong nah dicerita-ceritakno supaya wong liya cek seneng ngelakoni mgo ngerungokno iki saya kecil dadi besar ngelakoni dosa cilik dadi gedhe kok dicerita-ceritakno cek ditiru wong akeh au syahida au gak enak syahada ya syahada nyuduh-nyudono sapa wong ho ing man filau ing ngelakoni dzambu ya kena lakuane wong ya kena lakoni dosa disuduh-sudono wong akeh niki lho supaya cek ditiru wong akeh cilik dadi gedhe ya fa inna dzalika jinayatun sak menemukan ail idhar ya wis mari prasake jinayatun iku kesalahan min dosa wong wis mari ya durung tepat ta ngisore ya sing ngarep kene ngomong ta karo ngisore sing ngomong banget ya aja ndemer sing ngarep ngarep kutuane ngomong ngisore fahuma jinahani ya fahuma janayatani fahuma moko utawi utawi yang ngurujuke menguri ya huma ail jinayatani kesalahan loro iku jinayatani kesalahan loro indomata kang kumpul apa jinayatani ila jinayatin maring kesalahan siji kaya siji pada loro mata adomat mata gulnadot bihi mata gulnadot mongko dadi apa jor saki berat aku gamangane apa jinayah bihi marang wong sajane dosane sitok barang critakno wong dosane male loro dadi bebane dadi berat fa inindo fa ila dalika fa inindo fa lamun ngumpulno sapa wong ngumpulno ila dalika mari mengkono-mengkono ai zikru yo nerang-nerangno mau tarhibal ghair eng nyenengno wong liya fi ing dalam zambu ing dalam dosa wah nane kapan cerita-cerita kaeneane tujuane wong cek seneng lakoni Allah kaya dheweke berat macam kecek kama sewon salah kecil dadi kuwede sorot monggo dadi apa jinayatun robiatun kesalahan kang nomor papat sakjane siji malah dadi papat Wantafa khusyul amri nang opo banget e elek ing perkara. Wis tampen dadi elek temenan pada sakjane dosa cilik. Mergo dicerita-critakno gak karuan. Wa mina ail asbab ya.
sebab-sebab itu dosa cilik dadi gedhe. Ayakuna yen to ono almuznibu sapa kang nglakoni dosa dimana wong pinter nek kaya sampean wong pinter lulusan pondok lah kok nglakoni dosa. Dadine yuktada bi yuktada kang dadi panutan sapa aliman bi kelawan yuktada dadi panutan sapa bi aliman wong dadi panutan lah kok nglakoni dosa ya ditutungake hati-hati nek dadi kiai jo nglakoni kesalahan muda dadi panutan. Fa idza fa'ala nalikane nglakoni sapa aliman hu ing dzambu hu ing dosa ya bihaisu yuro dalika sekirane dendingali apa dalika mengkono-mengkono dzambu dosa minu sangka aliman kabura mongko gedhe apa zambu dosane aliman kene zambu ya kene dosane aliman nek wong pinter ya dadi panutan nglakoni dosa ditutungake buwe resikune gedhe ati-ati sampean nglakoni dosa aja nganti konangan tangga lho dadi panutan wa fil khabari dalam siji ning hadis manutane sapane wong sana iku nglakoni man sunatan yang kelakuan-kelakuan sayiatan kang ala nek sama nglakoni kelakuan elek cah fa alaihi wajib ing ngatasi man apa wizruha nutup-nutupi sayiah aja disudah-sudono tutupi joko nangan tonggo niku fa alaihi wizruha sampean nanggu fa'alahi bisa sampean oleh dosa terkaya apa? Wa wizruman lan dosane wong amila kang apa ngelakoni man biya ing sayi'ah nek dosa sama ditiru ngake sama oleh komisi dosane layang kus ora kurang layang kus min auzarim syai'an layang kus ora kurang sapa man min auzarim sapa pira-pira dosa-dosane man amila man ngarep nguri ya layang kus ora kurang apa man sana min auzarim sapa pira dosa-dosane man amila syai'an suwi-suwi iki diwolak-wali sakjane kenek lho. Iku hati-hati sampe nek nglakoni dosa aja nganti dadi panutan. Mundak sampe le dosane sampean, ya dosane wong sing manut sampean sama gak kurang. Sing manut oleh 5 dosane sama oleh kiriman 5. Kamayat kama yutando abu kaya oleh den tikel-tikelno. Wizrul alim dosane wong pinter pak guru ya. Ala dzambi ngatasé dosa. Ayo nek Pak Guru karek dosa ditut santrine. Ya Pak Guru kiriman gak pirsak pirang-pirang dosane. Maka dalika yuko ya mengkono-mengkono yuta do'afu den tikel-tikelno sawabu apa ganjarane aliman ala hasanat ing ngatasé nglakoni kebagusan. Tapi enak ya apa ta? Pak guru ulang santri keapian tiap santri ngelakoni apik pak guru le komisi ganjarane pak guru le komisi dosa ya oleh komisi ganjaran ulah hati-hati temenan iza tabau nalikane manut sopo rujui ga ono yen ya ila tambahu fi'lahu nalikane manut sapa nas sapa wong akeh no ya fi'lahu kelakuane al-alim nalikane kelakuane pak guru ditutung akeh difaharakatul muqtadi bi fi'alihim
Pakaro katul muktadi muktada sik delok sik bifi alim bi turi ziyadah wan nuksun muktada ya pakaro katul muktada utai gerak gerike wong kang dentut bifi alim iki sajane diwolak-wali iso ngene lan kelakuan-kelakuane gak ana rujuke ya nas ya menungso iku pi toyo riziadah ing dalam tingkatan lorone tambah wanukson lan kurang. Dadi wong sing dadi panutan iku iso tambah ganjarane iso tambah dosane ngono gampangane. Nek dosane tambah ganjarane kurang. Iku hati-hati nek dadi panutan. Tutang doa aku dan dikenal-dikenal asaru apa labet-labete imam birribhi wa imam birkhusron di simpenan labet-labete fi alihim wis nguripas ya kak piyambang tutafu'au asar labet-labete ziyadah nukson ya cek gak penak imam birifki ono karane tambah badine wa imam birifkusun ono tambah rugine imam birifki tambah ganjarane imam birifkun tambah dosane iku ne wong pinter mau berarti ya ikilah ceritane mau.